Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wa la wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Para bini sepuh, aji sepuh, sesepuh lingkungan Bung Sari ingkang tuhu kinabetek. Para alim ulama, santriwan santriwati ingkang rinten kelawan dalutan sasuwandi kitab wahyu ilahi ingkang tansah kala tenggo-tenggo dawuh pegah patwahipun ugi parapangan batang bating praja satriyaning negari wonten ing Laladan Desa Cepoko Kecamatan Kerayun Kabupaten Ponorogo ingkang pantes hanapi saguling pakurma. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Suprapto Ibu Sinyo ingkang suka bagya mulya ugi para tamu undangan kakung mewah putri ingkang undangan bali punika ingkang winengku saguling pakurma. Ugi para siluman muda-mudi wonten ing lingkungan Bung Sari Dukuh Tanggung Desa Cepoko Kecamatan Kerayun Kabupaten Ponorogo ingkang tansah kala tresnani. Langkung rumiyin sumangga mujuaken raos dawuh puji syukur dhumateng ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Ing punika kalih bali menika kula dalah panjenengan sedaya saged kental manunggal nyawiji wonten dalemipun Bapak Suprapto Ibu Sinyo. Nuhun menapa ingkang dados pamundhukanipun gadahan keturmat dening bebrayan lagu ugi kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa lan sedaya menika monggo kita ikraraken kanthi kalih matah. Alhamdulillah rabbil alamin. Salawat dan salam kita kesajian kedumating junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun hadiripun salawatipun saking jaman pepetengah tumuju jaman kebak barokah ingkang kula ayun sawedal punika. Ugi kula antu pitulunganipun ugi sapatipun wonten ing benjang yaumul kiamah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Kula jumanten wonten ngarsa panjenengan sedaya minangka sesuai saking kadang-kadang Krisna musika dan bercampur sari ngawijil saking leletan kutha Desa Slagi Kecamatan Sukorejo Kabupaten Ponorogo katuraken gunging pannuwun tanpa binar dumateng ingkang hamengku gati panjenenganipun Bapak Suprapto Ibu Sinyo sampun paring kapitadosan dumateng kula sekadang ingkang undangan dalu punika minangka paring libur dumateng para tamu undangan kakung mewah putri. Mugi sowan kula mengke entadosna jampinding sayah panglipure dia. Ugi boten kata lumpen ngaturaken gunging panuwun ugi nuwun pangapunten ingkang gunging panuwun tanpa tindak. Bilih anggen kula ngabrantara mriki kirang saking samodayanipun. Saking ketembangan Muni Solahto minangka sesuai saking kadang-kadang Krisna musika dan bercampur sari ringkes ingkang wijil saking Laladan Kutha Ponorogo nyuwun pangapunten ingkang gunging panuwun tanpa tindak. Ugi derek dongak mugi anggenipun badhe hatur madyaning bebrayan agung panjenenganipun Bapak Suprapto Ibu Sinyo. Mugi manggira rahayu kang sami tinemu raharja kang sami tato satoko pikantuk berkah Gusti Kang Maha Kawasa tinebuna saking rubedra lir ing sambikala. Ugi pinanganten kalih ingkang sesilih dan Mas Bagus Khairul Mustafa
ingkang kedhatung Rama kalian Amanda Rahmatul Anggraini mugia bilih ijabipun tansah lancar gang